Nyuwun pangapunten kagem para pilengga kakung saha putri ingkang minulya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Om Santi Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Konjuk dumateng para pepundhen, para sesepuh ati sepuh ingkang pono ing pamawas, ugi ingkang lebda ing pitutur ingkang tansah sinudarsana. Datan supe kunjung slira dalem Bapa Lurah utawi Bapa Kades kinarya songsong agung wonten ing desa Selogiri. Sak jonjang prangkatipun ingkang tansah kula dherekaken pranatan-pranatan ingkang sampun lumampah. Ibu Haji, Bapak Haji, Ibu Nyai Rama Kyai ingkang tansah cinaket dhateng kitab suci Wahyuning Ilahi ingkang tansah kula seranti pangandika aji kinarya gesang kula wonten ing alam padang puniki kanthi lantaran agami. Nuniki konjuk slira dalem pandhanipun Bapak Waris miwah Ibu Umi Haryati ingkang manci menika netepi darmanipun asepuh Hangicali Sukerto utawi ngitanaken dhateng ingkang putra utawi Anigas Bayuwara ingkang putra nuniki Nak Mas Andika Aji Pratama. Mugi-mugi kemawon ingkang putra enggal mantun kalis ing sambikala dadosa putra ingkang utama, dadosa putra ingkang migunani nusa lan bangsa miwah agamanipun manut bangun miturut dhateng tiyang asepuh. Ugi nyuwun pangapunten kagem Bapa miwah Ibu para pilengga kakung saha putri ingkang minulya. Ingkang tansah kula hormati ugi ngaturaken gunging panuwun konjuk dumateng Bos Wanto ingkang wicaksana dene saged animbali kula sakanca Nyu Arista campur sari ringkes ingkang lumantar saking Banjarnegara desanipun Glempang Kecamatan Mandiraja ingkang dipun sesepuhi kalian Mas Rokomi Ong salengan kalian Ibu Siti ingkang wanci menika ingkang sampun sumadya makarya ngaturaken repen utawi lelagon-lelagon kinarya pasunggata para tamu kakung saha putri utawi nderek mangayu bagya konjuk slira dalem pandhanipun Bapak waris sak keluarga. Namung nyuwun pangapunten saderengipun kula ngaturaken lelagon-lelagon reni wancinipun menika tayukulanipun wulan Bada sawentawis kula namung ngaturaken sugeng riyadi minal faizin fal faizin mohon maaf lahir dan batin sanadyanto kula namung sepisanan pinanggi nanging tiyang gesang boten wonten ingkang sempurna wontenipun lepat luput lan lali nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami. Bapak miwah Ibu kula sowan menika dipun dherekaken para putra-putra putri utawi kalian para kanca ingkang sampun mijil saking Banjar Nyu Arista ingkang samangke kula timbali setunggal buka setunggal kinarya ngaturaken lelagon-lelagon kinarya panglipur Atmaja Pinanganten miwah handika para pilengga kakung saha putri. Nggih. Ingkang sepisanan menika biyunge babone Nyu Arista. Angka kalih menika asistenipun utawi bendahara Nyu Arista. Angka 3 menika admin dari Nyu Arista. Nomor sekawan menika anggota yang tercinta. Mila kula timbali mangga biyunge enek Biyung Siti derek
derek nepangaken kalian para sedulur miwah tamu kakungsa putri. Mbak Ika, Mbak Denis, semuanya utawi sedayanipun kinarya panglipur.